lagu kuwi padha karo saire padha karo donga. Iya. Mula nak gak njaluk lagu nak saire bener apik dituruti Gusti Allah. Ya insyaallah manfaat barokah. Sing sair gak bener sing piye? Ya contone lagu ngene barengan nak dituruti Gusti Allah kan ya kadang-kadang nyalake. Piye? Panen gagal pakarang perkara lagu anyar. Tak tandur pari jebul dukule malah suke teki ora panen. Iya entek nggo bayar kombi. Lagu iku ngono. Kira-kira lagu apa sing marai weteng warek awak sehat? Ya no. Piye? Tahu bulat. Ora lagu iki. Apa? Tayo. Ya, janane penyanyi tanjakno. Iya. Gantian iki sapa mau apa cendol dawet ya? Ya. Tak jikono iki sing nganggo ala dangdut. Ya, ayo Mbak sapa, Mbak? Mbak Sari. Sari Mudolaras. Kostumnya rapodo karo yang lain, ini kostum beda. Beda. Ini sudah menggunakan kostum ala milenial. Milenial. Ini diambil dari online. Biasanya ini nama-nama ini ono sing nganggo pakai bahasa Inggris. Oh iya. Iki jenenge kostum apa? Mini dress. Mini dress. Mini dress. Mini kuwi cilik. Dress kuwi gaun sing sedengkul jenenge mini dress. Yeah. Kaya ibu iku, mbak iku. Iku jenenge long dress. Long dress. Nak mini cilik. Cilik. Lah nggonku mini kok gelemmu kudi. Kuwi ora tangga mini bakul pite nang mlaku nyuwara kok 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 iku. Selawane sumini. Sing dawa ngene jenenge long dress. Long dress. Long iki panjang, dress gaun. Gaun panjang namanya long dress. Mini dress separo. Oh. Lah nak sing kene lengene ngono kuwi apa? Oh iku jenenge you can see kel. Bahasa Inggris ya? Ya. You can see. You kan? Itu kamu. Yeah. Can kui dapat. Yeah. See kui melihat. Kel kui kelek. Kamu dapat melihat kelek. Yeah, you can see kel. Sing ora ana lengene. Lah nek sing kui ning gone pasar wage. Apa? Roke sing semuane sithik. Rambutnya semir. Yeah. Roke suwidi ngono. Ngapret iku. Roke apa kaose munjuk. Udele ana dope 5 watt piur. Matune jam 2 bengi. Oh, iku. Iku rok apa jenenge? Iku jenenge rok nantang pekara. Kok ngono, Mas? Lho iku kancinge pirang-pirang. Lho, kancinge telu e. Sing tengen enek, sing kiwa enek, sing tengah enek. Nah, iku ana jenenge. Sing tengen. Sing tengen iki jenenge kancing siapa itu? Lah sing kiwa? Siapa malu? Sing tengah? Siapa mau? Iya, sing mburi siapa mambu? Nanti gunjendet kayak helikopter mendarat. Namanya siapa, Dek, sayang? Mbak Tari, Mas. Mbak Tari. Yeah. Mbak Tari asal? Tari. Asalipun Kutoharjo. Kutoharjo. Yeah. Masih duduk di bangku sekolah? Oh, nggih, Niko. Masih? SMP, Niko. Nggih, leres. Oh, sampun manak pindu. Wah. SMP sampun manak pindu. Iki Mbak Tari iki asli Pati. Yeah. Pati bumi minatani. Iya. Yeah. Irunge mbangir ibarat Tugu Adipura Kota Pati. Yeah. Janggute? Janggute kaya janggute kaya siwalan ngebruk njuwana. Gulune? Gulune leker-leker kaya kayu jati maitan. Dodone? Dodone kaya sego kucing sak puluhan. Ngece. Iku rak dodone. Iya. Wetenge ke TPI Juwono, pindang yo enek, gandul enek. Soto enek mlebu kabeh. Iki wis mlebu kabeh. Iya. Ngisor weteng. Lah kuwi lho. Apa? Piye, Mas? Kaya gethuk runting. Lah kaya gethuk runting? Heh. Bokonge. Kaya kena plote Mas Yoto mbebret terus. Cendol dawet. Ayo. Den, iki dibacetke monggo.
Sinarangmu dolaras. Ya, dolaras. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota, naik delman istimewa ku duduk di muka, duduk di samping Pak Kusir yang sedang bekerja mengendali kuda supaya berjalannya. Oh, pas-pas ternyata ya, luar biasa loh. Iku mau udah naik delman. Asik. Oi. Mudolaras.
neraka. Eh, lebokno ndi? Yo padha bareng-bareng karo awakmu berarti ya. Terima kasih. Nggih, matur suwun. Pak Markonyil. Pak Markonyil dan Pak Markonyil ya. Iya. Nggih, sampun? Sampun. Sampun nggih matur nuwun.